Semarika den prayitna cemure sambale tititundha gagak ngarang Ndara kula Gus, ndara kula Abimanyu. Jeng ngandika nganti kengabdipun Semar niki badhe tindak dhateng pundi, Gus? Wa Semar Badranaya. Sedyaku kepengin sumusul Kanjeng Ibu Dewi Wara Sembadra nggone sawetara wanci cumandha ning Praja Ndarawati. Ah nggih. Yen pancen ngados mekaten prayogi enggal tumuju dhateng Praja Ndarawati selak mesaken penggalipun ingkang Ibu menawi boten wonten ndika Ndara Abimanyu ingkang kinarya panglipuring rasa. Wa Semar iya. Yen pancen mangkono derekna panjenengan ingsun swaning Ndarawati iku lan anak-anakmu kabajana kang padha keri. Tak mangani sak rubing landian mbok menawa ubayane aku bisa ngayomi. Nggih, mengaten monggo kula dherekaken, Gus. Soroting pantam sumulo amadangi jroning pasareyan araramu kalingan ngrangani sang Hyah manah engkung sumungkem kuling saya manengah tindak nyuri sang Abimanyu tanyipta pringgo bayaning margotan metang durga malingawan geger buron wana merak lutung lumayu anebih yen to bisa tata jamu mangkono cabeh batur padha piyak suminggal ketitik ana gandring lisah jayeng katong kae dudu wong ala masih tedhake ngapok treng kusuma rembesing madu turuning wong andana wore aja nganti kagepok sarirane nadyan to kapidak wayangane bakal gedhe wilalate ayo kanca mirih Bawta lampeng sang binagus katrenjuh drubiksa ing ngreksa jroning wana wapak mantuning drubiksa mambu gandaling sapriya mangkrak kloro gloro suwarane ana kitung rumeksa ing wengi
Suta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksasara maruta pawana bana maraga samirana lan marayang Pancabayu sumelamar gandane menungso bareng tak cedhaki jeblana satriya bagus ora jamak parat kowe sapa sadurunge aku alaka luwih dhisik kowe ngaku sapa kang dadi prajekan lumuh kasosor basamaku kang reksa alas kene jenengku Didyakala Heraksa murgage kowe ngaku Gus buris saka kasatriyaning plangka mati kasih Raden Abimanyu Yangka Wijaya raseksa ayo becik suminggal aja memalangi kang dadi lakuku wis pirang-pirang dina iki nggonku ngampet luwih merga ora ana memangsan mula kowe tekan kene wis knudrat dadi panganku manuta dadi sining wadukku kowe aku ora bakal ngajab marang pasulayan suprandini kowe mbibiti gendak sikara aja gagan wuwus lak ngintir-intir rasane wetengku manuta tak tadah cara mangsa legane ngatiku parat Sasmita mrih lantip aja pijer mangan nendra kaprawiran den kaesti dalah pergenjong pak pong karo dayut negara wong titah ulun grabi manyu ulun sang hyang rada ingkang merpeki marang jeneng kita lan ingkang membot dadi raseksa ki mau ya nggih waduh bukulun kathahing kalapapan kula diagung paksama paduka yektinipun boten ngipten bilih paduka Bathara Narada ingkang amemba denawa menika kala wae ya nggih ora dadi baya pengapa jel kabeh mau ulun kangen jarak lan ulun uga wis pirsa lampun sedyanira samengko nedya semusul ibumu para Sembadra ingkang dina iki mapan ing Projing Ndarawati Jawa Tanjurung marang sedya kita jer anjoke marang kabecikan kang mengkono
ulun bakal paring nugraha marang kita wujude pitik kate kencana ingkang bisa tata jalma. Ing pangangkah pitik kate kencana iki mengko ingkang bakal bisa dadi srana lipure ibumu si Bratajaya. Mekaten pukulun iya nggih. Meringgal tampan ana wujuding pitik kate kencana iki mau bisa tata jalma. Sawise mengkono ulun bakal kundur makayiwangan. Nun inggih pukulun. Petruk nun peparing saka panjenenganing pukulun Sang Hyang Rada wujuding pitik kate kencana ingkang bisa tata jalma kanggo panglipure Kanjeng Ibu. Lah napa nggih to? Pitik kate jare kowe iso ngomong. Coba ngomong. Bojone Cahya Ayu. Ya ngerti. Kaning manggone ya neng mburi. Kok ya ngerti ya lek. Saiki kos-kosane tambah wong ayu siji. Kerjane ning toko Semar. Kok ya mudeng ya. Halah, nggih niku Gus, ayo Petruk pondongen wujuding pitik kate kencana kunjuk Kanjeng Ibu. Monggo kula dereke Gus. Kata sang Gatotkaca tinon arsa mapak harga suta pekapira krasna parta manah hirmuji saktinira hing Kakang Mas Pringgondani pangabekti kula mugi kunjuk adiku wong bagus Yaya Bimanyu bektimu wis tak tampa pengestuku tampan ana di sanget anggen kawula nampi sanget boten nginten pinanggih paduka ing madyaning wana menika paduka Kakang Mas Gatotkaca saking tindak pundi Kakang Mas Yaya Bimanyu sejatinipun Kakang dinuta dening Paman Janaka kang wis sacandra iki cumandha ana Pringgondani jagat dewa Bathara Kakang Mas jebul Kanjeng Rama Arjuna sampun timbuling praja Pringgondani Kakang Mas iya Yayi pun Kakang kautus waning Ndrawati kinen boyongi bibiwara sembadra marang praja Pringgondani lajeng Kanjeng Ibu kersa menapa mboten nalika pun Kakang suwaning Ndrawati elok ing kahanan bareng Iwa Prabu Manduran wa Begawan Anoman ingkang uga padha-padha ngaku dinuta dening Paman Janaka menawi mekaten samangke Kanjeng Rama Harjuna cacah wonten 3 iya Yayi wekasane Prabu Kresna paring dawuh yen to Bibi Sembadra bakal kersa diboyong dening Raden Janaka ingkang bisa mujudake pitik kate kencana ingkang bisa tata jalma kadangmu padha wareng sena becik besok mendemo laris kang prayitna Yawa Saranta ing waduh Kakang Mas katemben kemawon kula pinanggih pukulun Sang Hyang Rada ingkang paring nugra wujudipun ayam kate kencana ingkang saged tata jalma Yayi endi kaya ngapa wujude pitik kate kencana Petruk pitike gan rene Petruk
Niki ayame, Gus. Petro apa bener pitik kati kencana kang bisa tata jalma? Lamun genah ngeten kok. Pituk bisa tata jalma tenan. Nggih. Turut dalan jagongan kalih kula niki wau kok. Rembug sing ngekos teng mriku niku enten sing ngaten ngoten niku. Apa iya? Kowe muni ote kate. Ora Abimanyu ki wong bagus-bagus kok ngingu pitike kok kluruke ora cetha ngene. Jagat Dewa Bathara Yaya Abimanyu. Biar Bajara sing manah pun Kakang Nyata Siadi sing dalebe pitik kabeh kencana kang bisa tata jalma. Mula Yaya aja kesuwen. Ayo ndak kanthi marang Praja Pringgondani Suwan Paman Harjuna dina iki. Inggih sumangga Kakang Mas. Sri Baladewa Narpati tuwin Nariswara Kresna kalanggunging tresnani ira ing Koko Prabu Baladewa kados pundi menggah wusananing lampah anggen paduka mboyongi dhateng Dewara Sembadra kalaksana menapa mboten Koko Prabu? Lho inggih Yayi. Koko Prabu pundi Yayi Wara Sembadra menapa sampun semusuling Praja Ngastina menika Koko Prabu? Yayi. Yayi Jaka Pitana. Pun kakang sampun kelampan prapting Praja Ndrawati pinanggih kaliyan Yayi Prabu Kresna. Ingkang sekawit kula sampun mawan pangendikan kaliyan Yayi Kresna. Ingkang wasipun nedya mbayongi Yayi Bratajaya mring Praja Ngastina. Nanging boten antawis dangu. Ugi wonten praptanipun Begawan Anoman ingkang matur bilih piyambakipun kautus dening Yayi Janaka ingkang wedha menika mapan wonten pertapaning Kendali Sada. Kinen mbayongi dhateng Yayi Wara Sembadra. Jagat Dewa Bathara Koko Prabu mekaten dinten samangkih wonten lampan Janaka kembar kalih. Mboten namung kembar kalih. Salajengipun ugi wonten pisuwananipun Kaki Prabu Garuwaca ingkang matur bilih kautus dening Raden Janaka supados mboyongi Dewa Sembadra dhateng Pringgondani. Tegesipun dinten menika Janaka kembar 3 Yayi. Mulatmana Sang Arjuna Asmuni ora kamanun santing Jagat Dewa Bathara lajeng Koko Prabu Ndrawati ngangulungaken Yayi Wara Sembadra dhumateng sinten Koko Prabu? Yayi Prabu. Yayi Prabu Kresna ora bisa mutusi mula banjur nanting marang Bratajaya.
Usanane Yayi Bratajaya duwe penjaluk menapa ingkang dados kekudanganipun Yayi Wara Sembadra. Lara ireng bakal gelem diboyong dening Raden Janaka sing bisa mujudake pitik Adi Kencana kang bisa tata jalma. Jagat Dewa Bathara ngewak-ewake temen garwaku Yayi Sembadra. Ora bekti marang kakung malah kepara angadi-adi gawe swiyayembara. Gelem ora gelem dina iki uga kudu ndak boyong mring Praja Ngastina. Koko Prabu Mandura kados pundi lampan menika Yayi? Nadyan Bratajaya menika kadang alem kula nanging pun kakang boten menang lan mambengi menapa ingkang dados pikajengipun. Paman Sengkuni kados pundi? Sinuwun sedaya rinembak wingking ingkang baken samangkih ambayongi lan ngombyongi rijengandika ing Madukara tumuju dhateng Praja Ndrawati. Nggih paman. Prabu Mandura monggo kula dherekaken wangsul mring Praja Ndrawati. Nggih, monggo Yayi. Lakuning lekas lukita linuding kidung ing Kakang Anoman kadiparan anggonira laku duta mboyong garawaning Sun Yayi Bratajaya Kakang. Waduh Raden, wonten lelampan Raden Janaka kembar 3 ingkang sedaya kala wau sami ngersakaken mboyongi dhateng Wara Sembadra wekasanipun Dewi Sembadra damel sayembara bilih Dewi Bratajaya badhe angaken garwa dumateng Raden Janaka ingkang saged mujudaken ayem kate Kencana ingkang saged tata jalma. Lenglenging priya mangkung mangunkung mangunkung ganduhang rimang ing Kakang Anoman lamun mangkun aja kesuwen dienggal derekno laguku marang Praja Ndrawati. Nanging wonten pundi mangke nggenipun madosi ayam Kate Kencana menika kala wau. Nadyan tanpa Kate Kencana kiraku Yayi Bratajaya ora bakal kewuhan nggone bisa mesthekake yen to aku garwa ingkang sejati. Menawi mekaten ora mung nyemanggaken. Ayo Kakang enggal tumuju Praja Ndrawati dina nggih. Monggo kula dherekaken Raden. Rikatodyan Bratasena kampopoling bang bintulu wadi sarira hanguladumung ing Dimas Werkudara. Siadi tumeka ning Praja Ndrawati kene mengko wigati apa Yayi? Aku diutus dening barep kakangku supaya golek ilungane Jlamprong. Kautus dening Prabu Puntadewa supaya ngupaya marang lungane adimu Janaka. Iya, Kresna kakangku mengkono.
Lah kok mbok goleki ana kene iki kamangka Yayi Janaka ora ana ing kene. Nanging yen galamane Janaka ya si Bratajaya pancen wektu iki mapan ning Taman Baron Sinawi kene. Supaya ora mindun gaweni. Sadurunge aku golek ilungane Jlamprong luwih dhisik aku mrene. Perlu nyelwedhekake ngendi papan dununge Janaka. Oh ngono. Iya. Yen pancen mengkono srantekna sawetara muga-muga jagat enggal minyak pedhut kang nglimputi dununge Janaka. Mung melingku piye? Mengko yen Yayi Werkudara nyumurupi kahanan apa wae aja kaget lan aja gumun. Ya aku manut. Kene lungguh mburiku kene. Poko Prabing Ndrawati dalah Kakang Mas Werkudara. Bekti kula katur. Iya, Yayi. Pangabektimu wis ndak tampa. Wah. Jlamprong wis ndak tampa. Gatotkaca kuwi nderekke pamanmu. Kasinggihan Rama Kyai. Dimas Kaipe. Apa Siadi wis mbada mujudake kekudangan Kati Kencana kang bisa tata jalma inggih Ka Prabu. Menika wujudipun Kati Kencana. Yen mengkono aja kesuwen. Enggal prapekana bojomu ing Taman Keputren inggih nyuwun pangestu. Rasamu piye Werkudara? Atiku bungah sebabe ora sah goleki ning endi-endi bocahe malah wis mrene. Sapa? Janaka. Ya wis. Entenono iki bakale ana daya meneh. Poko Prabu Duwin Kakang Mas Bekti kula mugi kunjuk. Dimas Janaka pangabektimu wis ndak tampa. Wah Jlamprong tak tampa. Inggih Kakang Mas. Lho, Werkudara kok ning kene iki? Bule Kakang aku golek ilungane Permadi. Yen mengkono syukur dene samengko bisa ketemu. Iya. Janaka. Apa Siadi wis bisa mujuti Kati Kencana? Waduh, Poko Prabu. Nadyan sowan kula mboten mbopong ayam Kati Kencana ananging kula pita ya bilih Yayi Sembadra mboten badhe pangling kaliyan kula. Yen pancen mengkono enggak manjing Taman Banon Sinawi, nun inggih Poko Prabu.
mangya darajating praja kawruyan musanyaruri Koko Prabing Drawati dalah Kakang Mas Werkudara bekti kula mugi kunjuk. Iya. Pangabektimu tak tampa. Lamprong wis tak tampa. Anoman kakangku kowe dadi kantine adiku Janaka. Iya Yayi. Dasare wis sacandra iki nggone Raden Janaka kepareng cemondhok ana Kendali Sada. Dimas Janaka apa Siadi wis sembada mujudake kekudangan Kati Kencana. Koko Prabu nadyan kula mboten mujuti kekudanganipun Yayi Bratajaya. Ananging kula pitados Yayi Warasembadra badhe kelampan kula boyong. Yen pancen mengkono aja kesuwen ninggal prepekna galawamu ing Taman Keputren nun inggih. Werkudara piye? Werkudara weruh lelakon apa? Janaka. Janaka ngapa? Janaka teka saka ngarep mlebu keputren. Metu lawang mburi, bali teka meneh teka saka lawang ngarep meneh. Ditonton bae Yayi. Yayi Warasembadra iki kekudanganmu pitik Kati Kencana ingkang bisa tata jalma tampan ana nuli dingga manuta tak boyong ning pringgandani bapakne kulup endi wujuding Kati Kencana aku sak kepengin bopong Bapakne kulup Kati Kencana iki bisa tata jalma apa ora? Bisa Yayi. Pitik Kati kuwing enggal tata jalma. Bojone Cahya Ayu. Sang Dewi. Aku Kati kekang kekudanganmu Sang Dewi. Sarehne aku wis bisa mujudi penjalukmu. Mula manuta ndak boyong mring pringgandani Kati Kencana. Aku ayon mono. Aku dina iki reksanen Kati Kencana. Ya Sang Dewi sendika dawuh.
Koko Prabu bekti kula katur. Sedina iki aku mau nampani pangabektimu ki nganti ping 4 lho, Di. Paduka Asuca Bathara. Mesinipun ki mawon boten badhe kewaran Bundi Janaka ingkang saestu. Mula wong omah-omah ki aja sakarepmu dhewe, ngono. Ngurumangsanana yen to bojomu ki mau ayu. Kula njaluk apa-apa ki turutana. Senadyan to paribasane kuwi turut pasar dodol welut. Saben tok tinggal lunga ki mesti wong lanang-lanang padha ngiyip mripate kabeh. Anggen kula kesah gayuh wahyu kanugraning Jawata. Sak ora-orane pamit karo wong omah ngono. Nggih, Koko Prabu, perang mumungsa Janaka pringgondani kemu kowe menang apa kalah? Kawon Koko Prabu, maju meneh. Ning aja tok imbangi kridaning. Kae sembahan mengko lak ya Siadi bakal menang dhewe sendika dawuh. Lan samar pamoring sukma Kinukmaya winahya wing asaping Yayi Permadi aja kejeron panampa anggonipun Kakang Mimba Siadi krana kepengin ngreksa rahayuning Garawamuni Wara Sembadra. Nuninggih Kakang Pukulun Bathara Kumajaya ngaturaken ageng punuwun ingkang tanpa pamit. Yayi Permadi iya. Pun Kakang melu bungah diri Siadi wis sembada gayuh tumuluning wahyu kamulyan jati. Dimas rahning wis rampung Dharma Ulun samengkulun bakal bali makayangan. Sembah kuring kanggo miring jengkal paduka menika Kakang Bathara Kumajaya. Anoman wonten dawuh Janaka sing saka Kendali Sada kae wis pira lawase nggone mapan ning pertapan Sacandra menika sesasi iki inggih gulang-gulung saomah nganti sasi kok ora krasa kersanipun kados pundi Janaka gawanmu kae jak mulih nek ora gelem kowe mrih sing seru mengko rak kowe bakal ngerti kae sejatine sapa sendika dawuh. Kadangmu padha waranten becik besok mendemo baris ing Kakang Anoman napa ayo mulih ora gelem bali yen durung boyong Yayi Sembadra bali ora Kakang walah talah Man, kowe gelem minggat apa ora?
Bendina paribasane tak sandi kok ora ngerti nek jajalanan kowe. Minggat apa pilih tak bruki gunung ndasmu aku lak lunga iki. Kudu ora arep nang endi bingung aku kudu piye iki ora sah bingung Janaka sing saka Ngastina rampung ana ya Kakang Mas kados pundi menika salin wonten pundi kula ingkang rayeng saestu cangkemmu Waduh Koko Prabu kula nyuwun pambiyantu Koko Prabu kula pengin dhaup kalian Mbok Badra parat ndak dabyang saka Ngastina tekan kene jebul maliyane Burisrawa nyuwun ngapunten ya mulih sampun kelampahan kula ngaturaken wontenipun Mahyu Kamulyan Jati kintun kagem panjenenganipun Ibu Lurah Ibu Petinggi Bu Yunita Silvianti keluarga Bapak Darman ingkang sampun keparang miji kalian kula ngresmekaken wontenipun Pasar Kewan Irja Kliwon menika kala wau muga-muga dados sesrana ekonomi warga agung wonten ing Ladan Karangreja menika pinaring ana gancar-lancar wontenipun Pasar Kewan ing mapan wonten Karangreja menika kala wau. Kula nyuwun pamit sawetawis
Lepat kula nyuwun pangapunten wonten ing margi kula dumugi wonten ing papan kula sak kanca ruwang sedaya pinaringan wilujeng mboten wonten alangan setunggal menapa. Lepat kula nyuwun pangapunten akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pitik balik jambul saka kalam